Kon pinten tahun tak sadian dawet? Kula. Nggih. 35 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Assalamualaikum dulur kabeh. Aduh, hawane panas rapakat lur lur. Enake ngene iki golek dawet. Lah wingi ana sing komen nek ana dawet ning Pasar Tayu. Ayo rono wae lah melu aku yo ning Pasar Tayu golek dawet. Kelonan Tayu. Terus ngene iki kecamatane, kantor kecamatan. Iki SD kumbien lur, SD Tayu Wetan 01. Saiki jenenge kok ganti SD Islam Hidayah. Soalnya SD 1 Tayu Wetan pindah ning SMP Tayu sing saiki ya kan. Suasana nih kayak gini iki lur. Pasar Tayu rame. Aman pokoknya. Tapi ini sistem Pak. Bas dawet Pak, tiga Pak nggih. Bapak Erin mboten napa-napa. Bapak. Baru wawancara. Kawan pisan. Kali welas. Seger sono dawet awan-awan. Kula masukke YouTube ya, Mas. Putrane niki. Asmane sinten? Dalemipun Pak Ahmad. Daleme pundi, Pak? Jeporo. Nek teng mriki berarti teng Tayu teng pundi? Tayu Wetan. Nggih, ngoten asmane sami mau. Sami mriki. Pinten, Bu? Kalih putra kalih garwanipun. Mboten, mboten Jeporo. Oh, nggih. Pun pinten taun tak sadian dawet? Kula. Nggih. Nek teng mriki mawon tigang 35 tahun. Temperiki. Temperiki niku. Berarti nggih. Parone umure kula, Pak. Putrane selesai sekolah berarti, Mas. Niki libur kok nggih. Nek temperiki nyah men, nyah napa, Pak? Wiwit jam pinten? Tengah walu penting beri gini Pasar Tayu. Sadiane gini teng awal nengku 30 tahun teng Tayu. Teng Tayu gini. Sadiringe teng Jakarta. Sumatera. Jeporone putih Pak? Jeporo putih. Suan itu. Oh, jadi. Pun tiang gini. Gini. Langsung ngatan jam pinten? Sangeng gini. Iya, bukan seperti ini. Rame nggih. Nggih, rame setengah rolas, jam rolas. Tapi setengah loro jam loro. Nggih, kula masuk ke YouTube boten apa-apa Mas nggih. Mugi-mugi berkah. Iya, lancar rezekine kata. Pinten Pak kula Pak Tiko? Tiko. Nggih, kula Tiko. Tambah malih kalih, Pak, kula. Tambah.
Nggih. Kak Daniel. Kak Daniel. Oke, okay. Spesial Tayu, Mas. Putar Tayu. Bapaknya rawam ya. Oke, matur suwun. Ada pinten, Mbak? Sami temen. Makasih ya, Mas. Mas sinten iki? Anis Lukman. Mas Anis Lukman. Monggo, Pak. Matur suwun. Ya iki mau dawete lur sing tuku ning Pasar Tayu. Akeh tenan isine dawete. Ya. Ayo langsung e diseruput ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah. Yahud. Lagi ini pas biasanya aku nek tuku dawet iku ana sing klegen, kadang yo ana sing rano rasane, tapi iki bener-bener pas mantep lur. Cendole kenyal-kenyal inu. Masya Allah. Pas banget karo hawane kaya ngene, panasnya ora banget. Bakul dawet iki ku ana ning jero Pasar Tayu, pokoknya ana gapura sing Kampung Nelayan kuwi. Desa Sambiroto Plebuwae ora doko kuno lur. Kiri jalan utawa lor dalan ku. Ngarepe toko-toko iku ning emperan ya istilah ya. Selasar. Nah ning kono ku ana bakul es dawet. Mantep rasanya, Yahud tenan. Daripada kayak tuku mobilan sing aneh-aneh, mending wis cetho lah. Panganan tradisional asli Indonesia iki pancen kualitasnya terjamin. Enak. Yo nek ombenan kaya ngene iki dawet ngono kuwi menyehatkan. Soale ra anggo pengawet. Sumpah sih enak banget. Enggak des. Kurang enak gulur rasanya. Cuman mau bungkusan mau kan terus. Ono dulur-dulur kan. Oke. Oke, ngono wae. Matur suwun wis nonton videoku. Mugi-mugi ana manfaate ya, Lur. Nek ana nggon sing apik, sing menarik, sing unik, tulung tulisen ning komentar mengko tak paranine. Nek perlu ayo do mangkat bareng mengko mangan karo aku ya.
Salam Yahud, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.